Telumu ya. Awar-awar gawe buntel trasi ana semayi dicampur suket ana kabar sing gegirisi teka pati wong kiai ngrayai santrine sampe 50. Wong tua gak duwe sebut cucut prawan Tanjung ambune wangi gawe parfum Jafaron siji aja lali Gusti sing Maha Kuwasa ayo manembah lan sing bar aja ayo aja dilalekno lawan urip rika sak tindak laku peno gonono trau atoh sing nomer loro bekti karo wong lanang wedok ngono papunden bakito wong tua lanang wedok sing ngukir jiwa lan raga uga sing mujudno kita no alam lan aja lali dolor karo sing nomer 3 bekti yo karo bapak ibu guru bapak ibu guru iku sing maringi ilmu uga sing maringi dalan kanggo sing mlaku sing nomer 4 rukun karo tangga nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga mula persatuan ayo diutamakno nek peno rukun tukar padu gak ana kaya bengi iki Tanjung anakno sedekah kajate dulur Tanjung kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno Tanjung ado teka musibah
Masarakate ayem tentrem rejekine melimpah setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap Budi Wijaya iku sing dikarepno mula nek kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula niku sampean angger ngingoni kula kenal Pak Supono niki kepala desane wonge gagah gedhe wibawane bertanggung jawab dicintai karo rakyate muga-muga ayo didungakno panjang umure napa malih Pak Triwayono niki kepala dusune aku mang dijak mangan kare mentok lah kok ci enake tapi mari mangan lambeku ngilerae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok gagange seri enak wis sampe nambani usus sing panungen ayo Pasir napa luar biasa masyarakate matur nuwun percaya kali Budi Wijaya muga-muga rezekine tambah akeh tahun ngarep iso kepethuk malih amin mancene lodre nggih ngeten iki wong niki selalu disilipin napa malih Budi Wijaya selalu ingin lebih maju dan lebih maju lagi nyatane sinten sing saged tanding kali Budi Wijaya kaya ngeten iki luar biasa tiap tahun selalu ada kemajuan good morning selamat pagi jangan ditinggal ikut don't leave me di DM pacarku sing teko Itali isine DM-an I have want to see arek biyen tau janji nek ana waktu mesti ayem disambangi tak papak teko Juanda mudhun teko Merpati tetuk aku dirangkul terus aku diemiki love story pacarku tambah meningkat areke tak pangku tambah jingkat-jingkat tak takoni kenek apa jingkat-jingkat jarene pacarku mas dongkrakmu jepat antene pacaran ayem cewekku gak ayu tapi mirip bintang film bareng tak rangkul gayane gak gelem bareng kroso enak lah kok malah merek-merem pacarku ancene Abdul gak patek ayu tapi bokonge bahenol tak gonceng sepeda motor gayane metakol bareng pertuk peteng-peteng lah kok grayai konci namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe ayo
Sami sehat nggih, Bu. Sami seger kewarasan, mugi-mugi mantun sedekah desa niki rezekine tambah melimpah ruah. Sing montore siji dadi montor loro. Sing sepeda motore siji dadi sepeda motor loro. Sing bojone siji dadi kono dijotos bojomu. Hati-hati dulur-dulur nggih. Sing penting niku napa? Rukun kali bojo nggih rukun, anak nggih rukun napa malih urip teng alam donya godane gedhe. Terutama pengaruh HP, hati-hati kedah diawasi terutama sing cilik empun dikeki HP. Nek saged niku kek dulinan anak-anak mawon. Kaya niki, lari niki korban saking penyalahgunaan HP. Nderek to mriki melok nyanyi nang kene. Sinten malih menawi mboten Cak Wanto Situn. Tanjung selamat malam. Yo Cak Wanto, Tanjung Pakar luar biasa. Kaget tak Mas Rono? Tanggal 30 Oktober dewingi SMS-mu isih ono HP iki. Simpen ono jero folder pribadi. Terus tawaca saben awan saben wengi. Saka terminal Arjosari kowe pamit budal ning Bali. Embo ning pasar embo nganti embo kecandong Jawa Australia. Nanging saiki kok ngajak bubar, opo kowe kecandol Jawa ning pasar. Keputusanmu bulan tekadmu kok pandong aku pada ngodalanmu. Sing penting aku wis tau ngrasane Rasa apa? yen ngasah pisan aku mau manut bae. Joko tutut dan pasar akeh tunggale. Wene kedut apa mayang apa made. Yo Cak Wanto. Are Budi Wijaya. Budi Wijaya Sur. Juragan nyampe Jati Lombok, terima kasih. Koncoku dhewe. Asik. Lali sembarang. Lagi saya sembarangan. Ora prawan, ora rondo, aku ngerti kowe sapa. Ora jeko, ora dundok, jane aku kanggo padha. Aku wis wanti-wanti ojo nganti aku lali, tapi engkau lupa diri, cintaku kau bawa pergi. Timbang pikir kowe penak turu wae. Sopo ngerti aku ngipi pedhok kowe. Jone ngipi terus kowe tajak ngene. Nek ra gelem penak tak foto wae.
wis. Selamat malam Tanjung. Selamat malam Tanjung. Loh, selamat malam ngene, Mas. Suarane membahana. Suarane membahana. Wong Tanjung ini memang bisa dijadikan barometer. Takaran kanggo tangga-tangga desa liyane. Tanjung selalu eksis tiap tahun sedekah bumi. Sedekah bumi ini selalu dibancai. Selalu dibancai. Nanggap ludruk ya mesti ben tahun. Mele ludruk sing berkualitas. Kualitas Budi Wijaya. Budi Wijaya. Tapi tak geleki koncoku nang kene Mang Nandi gak no muncul belas ini, Mang. Sapa Pak Suwoto ta? Koncoku. Oh, be Pak Suwoto. Koncoku sekolah biyen Mas Roso. Pak Suwoto nek pidato weno. Pak Suwoto. Iya. Luar biasa. Pak Suwoto Ketua panitia. panitia. Sing enak maneh iku. Sapa? Lurahe, Mas. Oh, Pak Supono. Supono. Iku Kang ya. ngunune iku lurah TMC aku ini. Suarane membahana. Baik hadirin semuanya. Tahu bulat. Digoreng dadaan. Iku Pak Pono. Masalah. Iki membuktikan keakraban antara bawahan karo atasan tetap bisa berkesinambungan. Iso rukun ya, Mas. Harmonis selalu dibangun. Sik ta, tapi aku gelek koncoku ket mau gak ono nandi ya kene. Kon duwe kanca nang kene. Lho, koncoku biyen ngopi ya dolen. Sapa sing kalu kanca kon to? Lho, ya apa ya? Oh, potongane koyo tutupe botol. Koncoku akeh nang kene, Mas. Kon duwe kanca akeh nang kene. Akeh tapi sing istimewa mek situk tok nang kene. Dari sekian banyak kanca-kancamu sing istimewa mek situk tok. Mek situk tok. Sapa? Lamidi. Lamidi. Hamidi. Lho, sampean kok guyu lha apa, Bek? Hah? Lamidi kancaku koyo jarum super jare. Lamidi. Lamidi. Padha karo lakae. Lah ngono. Lah, wis ae. Lah kakekmu. Ning ngono, berarti Iya. kancamu iki mau ya Kancaku. teko. Kon kok iso apal teko kene? Gak apal yo opo kandhane iku mang kancaku SD iya to. Kon niku lho didelok wong Tanjung sakmene akeh. Hmm. Mbok yo nyanyi ku sing bernuansa rohani, delok entar. Sing nonton iki yo ibu-ibu akeh sing jilbaban. Oh iya. Lagu-lagu sing nuansa rohani ngono iku. Jilbaban antane iki Jombang Mas Roso. Lah iya, Jombang beriman bersih indah dan nyaman. bersih indah, Dan nyaman. cocok karo desane. Cocok karo desane. Desa Tanjung yo selalu menjaga kebersihan. Betul sekali. Heeh. Delok entar sakmene akeh delon gak ono larangan blas ya. Gak ono. Lho sakmene iki kabeh iki sirah kabeh gitu. Sing nyanyi sing sekiranya enak, Sing enak ya apa? sing bernuansakan rohani. Religi. Masuk, Mas. Aku sing nyanyi, Heeh. kon sing kok sing dukung. Ya, Tak jajale sik. jajalan. Sembarange kan yo dites dhisik swara iki wis enak apa enggak. Ya. Ngono lho. Halo, Loh. ono ekone. Ono ekone. THJ luar biasa. Iki ekone luar biasa, Mas. Ekone hebat. Ekone hebat. Hadirin sekalian. Yan. Halo. Loh. Iya. Luh. Mangan gula. Loh. Mangan lele. Leh. Mangan pentol. Bunder. Kok bunder? Kok gak kon mang? Pentol ya Mas Roso. Lah iya mangan lele. Ayo le. Mangan gula lo. Lo. Mangan pentol. Bunder. Mangan tahu. Mangan krepek. Gurih. Ekone kok gak konsisten. Iki kudu THJ ekone syariah, Bos. Krepek ayo gurih iki rasane. Mosok iku ya religi ya. Iya religi. Nyanyi religi. Jombang. Siti Fatimah ya Allah. Asik. Zam-zam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Enak ya? Siti Fatimah ya Allah. Zam-zam di Baitullah.
Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulullah. Iwak manyung dital ana iwak nek iwak manyung Asik. iwak manyung kecemplung sumur wabe wargae Tanjung tak dungakno panjang umur. Allahumma iwak manyung akeh siji Ya. karpe warga Tanjung ya Allah tak dongakno akeh rezeki. Amin. Iwak nek iwak manyung Asik. iwak manyung kok mangan nanas. Kabeh warga Tanjung muga-muga utange kabeh lunas. Allahumma iwak manyung kula situ bondo maenang desa Tanjung ya Allah muga mule aku nggawa rondo. Ana Jok. Anu lho iki apa? Lapo? Pemustahilan data. Pemusdahan data ya apa? Kon ngomong nek kene akeh rondo iku apa buktine? Sudah jelas Mas. Apa? Nang kene iki full rondo. Mangsamu. Survei sudah membuktikan. Datamu teko ndi? Datae kon tak kandhani Soroso. Ya, apa? Nang dusun Tanjung iki ana 12 RT, 12 RT. 2 RW. Terus Jumlah kakak ana 673 kakak. Wargae ana 4733. gak ngono nek kene petugas sensus ta ya apa sih kon iki? Lah iki ya Cek apa? apale. Gak apal ya apa? Aku ke cilik bayi brosot iki wis nang kene, Mas. Get cilik Get kon cilik. nang Tanjung kene iki. Ket bayi brosot iki nang Tanjung. Tanjung ndi? Heh, Tanjung Pasir apa Tanjung Balong? Tanjung Priok. Wah, Gak ono. yo Tanjung kene masa Tanjung Klobok. Lho. Wong ngene jaman Klobok gawuyu ini. Wah, langganan kon yo. Ah, mboten balik aja nek bojone ngomong mboten. Kene iki Tanjunge ono mek 3. Apa? Tanjung apa iku mau? Tanjung. Heeh. Tanjung Pasir. Terus Balo. lah 3. Apal kabeh aku. Kok iso apal? Lah, koncoku nang kene iki nglumpuk kabeh. Kon ben sekolah ndok kene. Sekolah ndok kene. Cilikmu nang kene. Sumpah iya. Berarti kancamu nang kene akeh. Lho, lah sing bagian ketul-ketul pawon iku mang. Sing bagian ketuwul-ketuwul go wapawon. Iya, Pawon apa wapawon? pawon. Oh, pawon. Pawon. Bagian apa? Wah, bagian adang iku mang jarene. Bagian adang sego. Iya. Berarti sing bagian apa iki nang pawon. Nang pawon sego geni ngono. Sego geni. Iya. Iku ya kancamu. Kancaku SD. Kecili. Kecili. Iki mang ya teko. Wedhek teko. Melok rewang. Rewang. Sopo? Ngatina. Ngatina. Ngatina kancaku iku Ngatina iku. Jenenge kok iso nges ngono ya. Ngatina. Ngat. Tok Iku nek nang Surabaya nek nyeluk ningat, ningat. tapi nek nang Solo bahaya iki. Apa? Jengat. Nyeluke iki jeng. Jeng. Iya. Jengat. Ngatini. Ngatina kok ngatini. Ngatina. Ngatina. Bagian adang. Adang. Ya iku tok kancamu. Lah ya apa sing bagian ngambel iku mangkon karo ah. Oh, nasi bagian nyambel. Nyamber lur campur sari metu iku manggawa jaranan. Deke lho ndadi nang nguri mangsa. Bagian nyambel iku. Ngambel. Pak Woto kok cek pintere ya dibagi per divisi sego dhewe, sambel dhewe ngono ya. Iya. Oh, iku ya kancamu. Kancaku. Ya nang kene. Ge cilik kon kenal. Iya. Kanca sekolah. Ya Allah iya kok. Bagian nyambel. Kataku ae rek. Sopo? Tati. Tati. Sing nyambel iku mang tati ah. Tati. Wong sawamber ya dicampur cambah ngono ku. Sambel apane meneh ben tati omong ngono. Apa? Nek nyambel iku ambek lombok.
Lah iku mang lapo? Kowe mari tak pangan cangkemku wedangen are. Lah Iku menu lombok tari mason digawe iku, Mang. kon niku garo. Lombok saiki ku larang. Oh, gantine lombok. Gantine lombok. Wis gak apa-apa lah timbangane aku masuk angin. Heeh. Antarane Sutina sapa? Ngati. Ngatina karo Tati iku kancamu kabeh. Kancaku kabeh. Ya wis iku tok kancamu. Lah wong sing nang guri mang kora-kora ku ya temanku CS kentel iso. Sing kora-kora. Sing bagian kora-kora. Iya. Oh, ku ya kancamu. Lho alah ke CS kentel biyen layangan mbek aku. Wedok iku lho layangan. Kancamu temen iku. Temen lho. Aku mang heran lho kancamu iku. Heran lah apa sih? Wong kora-kora kok ambek nggawa kresek. Lho kon garo. Apa? Anane nggawa kresek iku so. Iya. Ana luwe diadahi kresek. Engko digawa mule timbangane mangan MBG. Kon garo MBG saiki akeh sing keracunan iku. Ngono ya. Iya palang leles. Berarti ki ya kancamu. Koncoku. Sing bagian kora-kora. Iya. Sapa? Sampona. Sampona. Iya. Mungkin gak duwe ketombe. Sampeyan niku lapo kemukel ngono yu. Sampeyan gak percaya Sampona koncoku. Takono nomrono nek gak percaya. Kongkon nang omah Sampona iku. Kok nang omah aku. Tak gaene keramas. Anggitmu Sampona iku lenso ngene. Lah Sampona re. Luar biasa, resik nek kora-kora. Resik pol. Sampona iku. Sing apa bagian sayur gak ono ah? Sing bagian sayur. Sing bagian sayur wis gak ono so. Gak ono ya. Yo iku mah ditebas kabeh ambek Sampona. Sampona iku. Jare Berarti sing nyayur iku Mas Sampona ya. Sampona. Mungkane Apa? sayure Sampona iku tangane memang ki tangan sing tedak apa iki jenenge? Apa? Sing Apa iku? duwe cacap wong iki. Cacap iku apa? Cacap iku gampang sedep. Oh iya koncoku Lho iya. Masakane sayure sawedhep. Sadep Oh enak. Oh enak. Oh aswin. Kon niku garo. Mari Sampona wis tak omongi senenganku asin ro areke. paling cek betah melek bae ya. Iya sampe sobo areke. Ya wis iku kancamu. Iku tok koncoku so. Tapi kon garo sih. Apa? Walah, aku biyen tau pacaran barek kene. Sopo sing kolu ambek kon? Gak kolu jare siapa ya, Be ya? Wah, aku gantenge pria idaman Pria idaman apa to disawung teko adohan kaya Kaya apa? kaya ondel-ondel ae kok. Kaya ondel-ondel tapi kan aku ganteng ya. Ya ganteng wong sing gak patek ketok. Kok lambi abang nggawa wuyu, kon seneng ambek aku ah. Sing ndi? Lambi abang. Apa? Lapun. Kancamu gak ono maneh pisan. Gak ono maneh tapi aku ben tau pacaran mbek kene tak critani yo. Pacaran karo arek kene. Tau pacaran barek kene so. Berarti kon tau duwe bojo wong kene. Gak gurung-gurung rabi. Lu jare pacaran. Yo pacaran tok. Terus Tapi putus. putus. Sampai saiki. Sampai saiki je hubungan baik. Putus gak dadi bojo. Gak dadi. Tapi tetep dadi dulur. Dadi dulur. Tapi biyen tau dadi pacarmu. Tau dadi pacar. Sopo? Semi. Oh sampuk iku gak enak. Makane ganti mbek semi. Lah, sampuk tak kira aku iku satu-satunya. Tiba aku salah satunya. Biasa rek saiki iku ngono iku biasa. Kaya ora sempuk iku. Mengkane kono aja terlalu ngerdatin. Heh, Ditinggal wong situk sik ana sing maneh sing cukul 1000. sono liyane. Iya. Makane aku putus ambek semi. Iya. Gak tadi ambek semi kon. Gak dadi ambek semi yo. Lah terus? Aku dikenalno kancane semi so. Oh, tanggung jawab. Aku jawab. Ndolekno ganti awakmu. Delekno ganti. Iku akhirnya dadi pacarmu. Alhamdulillah pacaran ono sak wulan putus. Lho. Ana sak wulan putus. Ono sak wulan putus. Gak iso awet. Gak iso awet. Arek iki mayo ndelok. Wah, nang kene ngarepe salon. Sapa to? Tasemu. Sapa? Tasemu. Tase sapa? Tase bapakmu. Tasku ta. Iya. Kosok tasmu iku lho. Wah, jenenge tasemu. Kok iso dipedhot? Heh, Kok iso dipedhot? beda keyakinan. Oh lah ya. Berarti nek beda keyakinan artine kon beda agama. Iga. Lah kok beda keyakinan? Aku yakin bisa membahagiakan dia, Iya. tapi dia tidak yakin aku bisa membahagiakannya. Iku jenenge gak kolu, Blok. Oh ngono ah.
Kok iso beda keyakinan ya gak beda keyakinan jenenge beda keyakinan niku prinsipe beda. Iya. Ngalah-ngalah. Iku ya pedhot. Pedhot. Oh. Akhirnya aku pacaran maneh, Cok. Pacaran maneh sih. Ambek tanggane iku, Mang. Kok sik payune kon sikan. Payu aku iki payuan Berarti pacarmu akeh lho kene. Akeh, tapi Sing- kan sing dadi. Lho, sing terakhir ya gak tadi. Gak dadi. Tapi biyen tau pacaran. Pacaran mek salah sak minggu be. Areke ayu ta? Payu. Bodine. Bodine kaya gitar Eropa. Oh, saiki yen delok areke. Saiki jare gelem gurine syuting ngono. Singidan berarti. Singidan. Sapa ta? Rumini. Oh, sapa rek? Ya men. Ojo get rek. Ojo get-get yang gue. Wah, ten mari wah terus cur ngono iku lho. Sing diwedeni. Rumini ku biyen pacarku, biyen terakhir. Rumini ya. Paling sing ditutupi lambene kalau paling Rumini. Nanti Rumini, Mang. Mulai saiki lho Rumini rondo. Hah? Rumini ku dadi rondo. Rumini? Iya kapok. Lho, biyen nolak awakmu. Alah, tolak aku saiki dadi rondo kapok. Kon gak loro atimu ngono iku. Agak. Salahe ben gak nurut ambek aku, nurut ambek aku ah. Anu Keleleran. padha dene. Tapi mosok kon gak gelem nuntut kon. Nuntut apa? Celatun. Diceladul piye? Sapa jenenge? Rumini. Rene. Tak wuruki nyelatu wong. Diceladul. Iya, Saya diguyu wong ku lha apa guyu Ayo. Rumini? sikile rada begagah. Kakak. Ah. Tangane nduding. Sing. Silate melet. Mlaku. Kayak kiri. Ngomong ngarep. Ni Rumini. Rumini. Kaya ayu-ayu. Kaya ayu-ayu wae. Kaya hebat-hebat. Kaya hebat-hebat wae. Kone manganmu apa nih? Manganmu paling mangan soto. Paling mangan rawon. Rawon ya rawon wingi nget-ngetan. Mangan bakso. Bakso iku ya nget-ngetan tok kulkas. Kula aku Lah aku suket. empek. So, Cek wedi. cewek dia. Rumini nek ndelok wong mangan suket wedi. Rokon manganku. Suket. Ala nini. Ala nini. Modelmu. Modelmu ae. Sandale buak ngidul. Sandale buak ngidul nek wis kumpul mbiyen. Sandale buak ngulon. Ala ditenen besok bakal kelakon. Wakti sandalan. Moto kuat ati gronjalan. Gayamu ae. Gayamu ae. Nini. Kon bener terkenal. Kon bener terkenal. Tapi terkenalmu paling nang radio. Radio rusak. Paling terkenal nang TV. Alah TV yo gak ono channel burak. Kula aku Lho aku lho. masjid. Sah. Bongko kancamu so. Cek wedi. Mongso Rumini nek ndelok krungu wong mati wedi. Rumine romo Iya. mati wedi. Waran aku disiarno masjid. Aku disiarno masjid. Nih. Iku ya apa? Sing sombong kon sing sombong. Aku disiarno masjid. Ya ngono. Aku Sawangane kok. sawangane nih. Lho. Tinggine sapa amben? Kok tinggi kok opo sih so? Gematine. Oh. Gematine tiba biyen. Nah, timun sigarane. Nek kadung lara ati balekno. Balekno apa ta? Sabune. Nene, Lini. rumangsamu. Rumangsamu. Sapa kon? Sopo kok ni? Sarip tambah asa. Wong urip aja gampang gawe gelo. Lah, ngono lho. Srihuning mustika tuban. Nek gak penting aja wean. Pari kesit dadi ratu. Halah, nek lara ati balekno susuku. Piye sih? Dadi apa kon mbalekno banyu susu? Bakul susu tuh pacet ere. Lambemu gayamu. Ngene ni. Ngene ni. Lho, ngene ae opone. Ngene opone kon? Lho, wis mari. Wis mari. Lho, isiku tok. Isiku tok. Lho, Lho. aku aja ditirokno. Aku aja ditirokno. Wis mari to. Wis mari to. Kon nek ngene terus marine kapan? Iya panitia emang ya ngomong ngono. Nek wis ngene terus marine kapan? Lho, meneh Pak Sobo aku lho. Maksudnya omongan iki mau lho wis mari. Iya panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong ya apa? Panitia iki lho wis mari jadi ngono. Aku iki wis gak ngomong maneh. Iya, panitia emang ya ngomong ngono. Ngomong apa? Aku wis gak ngomong maneh. Ya gak apa-apa Pak, ngomong terus gak apa-apa aku. Tak
tak wek-wek ra iku engko lho. Iya panitia mang ngomong. Tak wek-wek ra iku. Ngene. Kon ngludur kok dhewe? Iya cak ngludur dhewe mulya. Sok. Lah aku nek sakabeh-kabeh mbok tirokno, ngomong apa mbok tirokno, terus buyare kapan? Iya panitia mang yo ngomong ngono. Ngomong ya apa? Aku nek mau tiro-tirokno iki terus biare kapan? Engko Pak Sobo tenang ae. Melekan nek Budi Wijaya tanggapane larang non-stop. Aku ngene. Anjane kon anake wong gendeng. Ya panitia emang yo ngomong ngono. Ngomong apa? Anjane kon anake wong gendeng nggih aku. Nggih. Ditutukno to, ditutukno. Ya panitia emang yo ngono. Ditutukno to. Iya Pak santai ae aku ngono. Gak ngreken mau sampel. Iya sok. Kancane gurung mrene kok kon ngalih ae. Aku terus kapan marine iku lho? Lah ya panitia emang yo ngomong ngono. Ngomong apa? Aku terus kapan marine? Sobo Pak, ya Allah. Aku ngene. Kok tak lotek itu kon lho. Ya panitia emang yo ngomong ngono. Kok tak lotek itu kon. Aja Pak Basin aku. Sok. Lah apa kon muri-muri kan seso? Wis mari apa ya? Lah, ya. Ayo panitia. Enak kon ngomong aku kemeng. Ya panitia emang yo ngomong. Ngomong apa maneh? Aku enak kon kemeng aku. Lho. Cok. Iya, bener. Peno ngene-ngene tak pikir anyang-anyangen. Wah, yo iki keluarga bencana yo iki. Rencana kok. Ya iki kembarane Bapak Lurah Sumpono. Gagah, Sumpono lo gagah. Lho, Apa aku gak iso gagah? ha. Lah iki kaya bedes setruk ngene. Pak Supono mang nek siaran, nek nyiaran dadi MC suarane enak. Ayo suara peno ya apa ya, Pak? Jajal. Pak Sumpono sih. Yo. Saudara pendengar sekalian. Iku Pak Woto. Iku Pak Woto. Pak Woto. Pak Wata. Sumpono. Pak Sumpono iku bayah. Apa? Glon nanggap ludur kaya ngene iki. Sembarang kalir dicukupi. Mangan, rokok, ngombe. Apa sprit? Ngombene apa? Ngombene sprit. Nah, terus aku ha. Wah. Eh? Aku. Oh iya, aku wah. Terus 10 dos. Tanpa bantuan sapa-sapa ditukono dhewe berjebak. Kacau. Idumu ekstrim. Kon mau mari mangan batang akon, Mang. Kata nyambe ya? Nyemprot bleng sok nang kene kruget-kruget are. Kon pari Rumah tamu cocok cacing tok. Kacau. Apa? Sayang. Modelmu sok sayang-sayang. Lho ya. Kamu wis gak sebagai- setuju, gak usah kakek ngomong. Masih aku sebagai istri, kamu sebagai suami. Lek aku gak yo gak. Lah seno karep Kowe kowe. mesti ngeyel wae lek kandhane. Napa sih? Lah, Apa? Dodoli. malah mulai. Aku lho kok kene iki tau. Kon kok pringisan karo aku. Si pringisan sapa? Iki kembarane Pak Lurah Sumpono. Wah, ketok Sumpono tok. Wonge lho wis turu. Hah? Wong wis turu. Lho, krungu suaraku tangi. Lho, kalau nyawer kalau. Lho rene. Endi? Lho. Rencanane. Lho dudu. Cita-citane. Ngene rek ya. Apa? Awakmu istirahat kok dhisik ya. Sayang. Cerpen dhisik sayang. Rungokno, dene kate lapo? Kate lapo, Pak? Aku jange nyalokno lurah. Cocok. Gak cocok. Cocok.
Cocok to. Wong dadi bayane gak karu-karuan dadi lurah neh. Gak karo-karuane apane? Aku dadi bayan iki kurang seprapat jam pensiun. Loh. Berapa jam cek diluwe, Pak? Kurang setahun, ta 2 tahun kok setengah. Berapa jam kok? Berapa jam? Wis pensiun. Lah kok Lah aku kudu golek dhuwit sing akeh. digawe? Digawe nyalokno lurah to. Berarti lurah butuh duit ngono ta? Lurah gak butuh duit ya apa? Penduduk dikai del. Tayal. Bali mudik. Wis gelem, Bu. Gelem. Umume wong daftar lurah iku gak trimo duit tok, terutama ijazah iku kudu duwe. Lho, ijazahku dhuwur. Wah, palsu. Ijazahku dhuwur. Dhuwur toto endi? Totok Wonokromo. Ijazahku sing nanda tangani iki klubuk. Iku ijazah apa sertifikat? Gak ngono. Omahe biyen kepala guru iki klubuk. Klubuk. Heeh. Berarti tau sekolah. Ya sekolahku. Ya, bere ya. Kanca kon aja genyek wong lho ya. Kak, Wis ta. Kabeh menungso duwe hak. lah mung gak duwe ijazah. Lho, lah tuku. Ijazah dituku ya. Lah, ndok ploso lah diler. Ijazah apa iku? Ijazah apa? Ndase Pak Klothok, Pak Haji. Iki ijazah yo wak klothok. Wah, nyowong iki. Wes ngono ijazah yo gampang klothok. Bu aja oleh, Bu aja oleh. Sayang. Aja oleh bahaya. Bojomu ki lilakno. Nek aku dadi lurah, awakmu diceluk Bu Lurah. Nek aku dadi polo, diceluk Bu Polo. Nek aku dadi carik, diteruk Burik. Bure gak korep iku ah. Lho, Bu Carik. Oh, bucare, cocok. Wis ta. Lah mau ngomong wis. Ya wis ta sayang. Saiki gentenan aku ya. Ya, bener, Bu. Saiki gentenan aku sing ngomong. Yo. Awakmu dadi bayan ae kerep selingkuh. Bener. Ya toh? Bener, Bu, bener. Kerep selingkuh. Yo. Duit dana desa kok entekno. Bener, Kok Bu. gawe nang klubuk, kok Bener. gawe nang karaokean, nyewa LC. Bener. Apa maneh saiki awakmu katene nyalokno lurah? Wah, becat. Becat. Apa dadi apa? Ya Sik apa? aja dijawab dhisik. Meneng kok, Pak, meneng. Kon dadi bayan iku lho ya, dadi bayan. Iki gorong dadi lurah lho. Yo. Sik. Sedangkan awakmu dadi pamong, iku kudune kublusukan nang desa-desa, Betul. nang masyarakatmu. Bener. Ya, endi masyarakat sing membutuhkan BLT, Betul. bantuan sosial, Betul. bedah rumah, Betul. iku didelok ora saenakmu dhewe. Aja dume dadi perangkat. Payahe sing oleh bantuan, payahe oleh BLT, sing kok kei, sing kok senengi, sing gak kok kei. Sing gak kok senengi. Perangkat apa awakmu? Loh. Nggak tahu dia. Aja ngono, Cak. Dulure Sampeyan dhewe. iku wong sing kok senengi kok kei bantuan, sing gak kok senengi gak kok kei bantuan. Nah, Gak oleh ngono dadi perangkat iku. Rungokno aku tak ngomong. Karo tujuane ketoke. Awakmu iku wong wedok duduk di rumah mening. Terus Nek mulai nang pola, wong wedok kan ndonga tok. Wiritan. Nah, nek wiritan nek kepengin oleh rezeki akeh. Gede carane. Carane apa? Bal disunduki. Telebuk. Iku rezeki gede. Lah apa maneh nang cilik. Teletik kayak gremes. Iku digawe ngitung tok. Aku wis blusuk nang ada penduduk. terus Wis mang bengi aku blusuk nang roke rondo. sik pokro ngono kuwi. Meneng atah. Pokro. Meneng aku banyol. Lho wis ngerti. Tapi pokro ngono kuwi, bener. Tegese blusuk nang ngene rondo-rondo. Terus Rondo iki sing gak duwe bojo hak nyoblos tak gawe dhuwit blek. Lah, cek duwe karep nyoblos. Nah, cek dekar nyoblos, saking gak dirangi ngono. Ya lah. Ora nek wong. Kon celunga to kon. Cok, wae, Bu. Cak, Karepmu apa to kon? Aja kan wae. Apa karepmu ha? Ha iki desa dipepen kok ngono iku.
Trimo kon, Neng. Trimo. Lah, gak oleh ta. Aduh. Kote, lu dirubah dhewe. Ojo purian, Po. Gak pura ya apa wong kok pepet jan melet. Kon tambah tak pelono. Ban apa? Hah? Iki kagak. Pak, sampean dadi bahaya nek desa gak karo-karo dadi lurah maneh. Wah, gak setuju, Pol. Lho, kon gak setuju. Kak, mau kai bantuan dulur-dulur. Alah, kitenono. Nek aku dadi lurah, wanto sak jero mah tak catet buku inting-inting. Roh kon. Buku enteng-enteng. Cak. Hei. Sampean gorong kepele dadi lurah, wis duwe cita-cita ngono. Masih dhuwitmu sak gunung, ya. Donyamu sak miliatan. Lek gak ono masyarakat sing gelem milih awakmu, lek gak tanduramu apik, sapa sing kate ndadek? Alah, tak dedeki kapok kok. Aja dumet, Cak. Aja Saiki. dumet kon donyamu akeh. Rungokno. Wong ku elek. Ya to kelakuane elek apa? Sing penting duit. Sing penting duwe. Ndas situk tak kei 6 juta. Apa ya gak milih aku? Jongo ra kon. Cita-cita rungokno kupingmu. Kon dadi bayan iku utang sawahe mbokku. Iku gorong kok sauri. Kon kate nyalokno lurah ngekeki penduduk situk 6 juta iku lho. Duwike nyanyi. Wah, duwe mbahmu ngono ah. Pegaten ya, Bu, kaya ngene iki, Bu. Oh, Apa? iki calon lurah lho iki. Calon kon mbok kene ngene-ngene. Gak maksamu kon. Gak ngurus. Kon men dadi lurah temen kate njaluk tolong sapa kon? Alah, gak njaluk tolong iki Calon lurah kok mbok kene ngene. Alah, babak. Mikir to. Mikir apa? Iki meneh lurah dadi ya apa kon? Ya gak Gak isin kon. gak arep Masa dadi. mbok kene ngene. Gak arep dadi. Basi ngene aja nek ngene. Usul-usul pisan ngene lho. Wes lurah kok kene, Bu. Wong model ngene iki sampean duwe bojo. Pegaten ae, Bu. Terus Engko tak rabi sampean. Kon rabi. Iya. Oh, bejat. Terusan kon iku. Kok. Wong kena klubo arek klubo buyar. Aja ngomong. Alah. Sopo kok? Wanto bayaur. Wong wingi nane ngetero sampean ngono kok. Sopo? Ngetero sampean. Aduh kacau. Yo. Ini ada istri saya. Jangan kacau. wis terus piye? Ya saking ngene sayang. Awakmu kudu nurut aku. Ya toh? Terus Kon ki bojoku kudu nurut wong lanang. Saiki ayo nang wong tuwek-tuwek. sampean niku lali ta? Mbah Jah, Mbah Nem iku lho takut mati. Iku saking tuweke. Masalah iki gak ngerti belas ya. Kok ngono wong tuwek-tuwek Dadi lho. bojo kok Mbah Jah karo Mbah Nem lho telung dinane. Dudu iku, wong tuwek iku dudu iku. Apa sih? Apa sih, Pak? Wong pinter iku lho, wong pinter. Bapak kepala sekolah iku yamene ya wis tutup. Dosen nduk Jombang kuwi iki yamene ya wis wayahe sare. Mbah. Wong kok ora ngerti-ngerti agakno. Iki ben sekolah bayar apa sih, Pak iki? Alah bar jedeg. Tangane pitu wae sing dukun-dukun. Lah wong aku ora meteng kok kate golek dukun bayi iki lho. Lah kowe diodot. Kok dengkel aku e. Wong aku wendeng ya. Lah yo. Lah wong aku ora meteng kok kon golek dukun bayi lho. Lu kata jalan lurah. Bu, maksudnya dukun duduk dukun bayi. Dukun apa? Kadanono. Kok tak kei dhuwit 500 juta. Nah, sing dikarep Pak Taji ku dukun-dukun pawangudan. Ngono Pak ya? Rumah sama aku duwe gawe ngono ta. Dukun apa? Masalah dukun sing iso nyirep supaya wong ketok aku kabeh. Lho ya gampang. Oh iya. Nyawa leteng. Leteng. Fortuna leteng. Oh, iya. Leteng gede. Diseloroten apa tane? Engko ketok sampean kabeh. Nyari kon mbok arek grek. Sabar Pak, sabar. Sabar Pak. Sabar Pak. Sabar. Rumah samaku kate semaput Jarene cek wong kabeh ku ketok sampean. Nyawa Fortuna leteng duwe lek karo
ayo. Nang ngorot, watok ana ngorot. Wah. Nang ngorot ku. Waduh, katut. Ini sayang. Jangan banyak bicara. Nanti kegagalan saya izin. Terus piye? Wis ayo anu to aku. Ayo nang nduwan tuwa ya. Piye isane aku dadi lurah. Lho, kaya Pak Sumpono, Glon, Pak Sumpono. Pak Sumpono meneh tanjar maneh. Dadi maneh. Cari coba nggih. Centen kembarane kula. Kaya gantengen. Wis, ayo nang nduwan tuwa. Monggo ndi? Yo iya. Wis tenang. Apa-apaen karo biasa iku. Aku kok panitia iki kok. Apa iku? Tak corek. Sok. Kon disogok kon. Heh? Disogok. Disogok Kok ora. apa aku ora nggo godhek ngogok. Rasamu kate ndeloki ndok ati sogok iku. So, harga diri so. Heh? Harga diri tidak bisa dibeli dengan uang. Lho iki aku ora ngekeki kok. Aku iki bantu gak tuku rokok kok. Toh, harga diri. Tapi nek gak duwe dhuwit, harga dirimu dikek endi, Cak? BRI. Lho. Harga diri kok dikek BRI Tak lho. gadekno. Oh, blok arek iki. Iya nyen utange akeh kok. Diguna klubuk saya buyar klubuk. Saya ndelok dhuwitmu Ji. Apa? Mau kena piro iku, Mang? 1. Hah? Saya cerita palsu. Oh. Nah iki aku yo gelem. Wah. Wes ya. Yo, kontakan di 100. Iki 100. Ya, Milih aku. tenang. Katik gak milih aku. Wah, tak lebokno buku gregeten. Mari inteng-inteng ya gregeten. Kadek remo. Kadek remo. Katik. Ayo ya. Ya. Sekali lo ya. Sip, aja kuwatir. Toh, Apa? aku manglapo nampa dhuwit toh. Oh, gak sido sih. So. Desa iki masa depane tidak hanya dengan harga 100.000 pen. Hah? Aku mau. Gak apa-apa kok nek gak gelem. Yo lho piro kon niku, Mang? Tapi aku mang getun toh. Getun lha apa? Aku panitia ri. Heh, Panitia. wah wis kadung kon. Wis bapak ditampa ae kok ya. Masalah pilihan kan hak awak dhewe. Tak coplos gak coplos gak ngereken ya. Aku mau. Ya wis, toh iki lak wis mulai kabeh to. Siapno kabeh toton awakmu. Sok, iya apa sok? Heh? Gudi ngene sok. Iku jenenge lodong plek. Oh iki lodong Arab iki sok. Oh, lodong Arab. Iki to, ditoto kabeh. Oh, kates. Kates cilik rek. Lokal iki. Iki calon-calon wis daftar kabeh. Kalian daftar kabeh. Iya. Saiki kon siapno nang TPS. Arek-arek sing wis dadi petugas kabeh siapno. Tak siapno ya. Ya, kader-kader iku kabeh siapno Yo kabeh. wis. Halo. Tadi panitia rek lumayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh sedanten warga Tanjung, kula suwun sakmenika pun siap-siap. Niki wektale sampean kantuk hak pilih. Sampai neling negara kita ini negara demokrasi, bebas memilih, tetapi tetap harus dalam damai. Tidak boleh membuat kerusuhan. Jadi kula paringi kesempatan seluruh warga untuk segera datang ke tempat pemilihan suara karena sebentar lagi pemilihan kepala desa akan segera dimulai. Warga sekalian yang sangat saya hormati dan saya muliakan, pemilihan kepala desa kali ini akan diikuti oleh 3 peserta sekaligus. 3 peserta ini akan mengikuti pilihan kepala desa. Calon-calonnya akan kami sebutkan satu persatu. Untuk calon dengan nomor urut 1, seorang pria yang sangat ganteng,
gede dukur blenga-blenga potongane koyok londo. Dengan nomor 1 dengan lambangnya Kates. Silakan untuk menempati tempat Bapak Kuntet. Mantan bintang film. Bintang loh. Lah kok bane kemposisi? Loh. Loh. Gempa bumi berek. Gedruk maneh. Sarate kaya loh. Mlaku 3 kilo jegelong kabeh dalan iku. Wis didandani kok sik. Lho, yonine metu. Gedruk lemar rek. Wis mudal semute. Suwe-suwe tak delok mlakune kok kaya kreco ngene ya. Kabotan koplok kaya rek. Truk mana iki? Ate atret. Hati-hati ta. Delok nggone iki lho. Kacamatae peteng. Inilah calon dengan nomor urut 1 Pak Kuntet dengan lambangnya Kates. Selanjutnya seorang Kartini yang cantik jelita yang akan mengikuti pilihan kepala desa kali ini. Siapa namanya? Dengan lambang lodong. Inilah Mami Okta. Kok gak enak hatiku rek? Hati-hati ta didelok kancane iki rek. Aduh. Ngene iki apa boleh cuklek ngene iki. Burakno dhewe. Jangan mengganggu peserta yang lain. Iki lho Pak, wekku dicuthik Pak. Jangan dicuthik. Loh. Wekku ditatakno Kates Pak. Gak boleh mengganggu peserta yang lain Pak Kuntet. Harus disiplin ya. Supaya kondusif. Inilah Mami Okta, cantik jelita. Untuk yang nomor urut 3. Calon yang luar biasa, calon yang sudah diunggulkan oleh warga, ganteng gede dhuwur blenga-blenga. Inilah dengan lambang gambar terong Bapak Taji. Yang luar biasa, ganteng rupawan,
oleh gawe dasi kok delewermu rek. Lelaki yang setia. Ya. Loh. Gak boleh begitu, Bu. Sampai itu nggak gak kondusif wae keadaan sampe niku. Ngono carane gede cukur. Ono calon lurah kok dicangak ya wis. Oh disawuri uyah. Lho uyui. Lho. Aduh, lagi TPS lak dadi pesing kabeh iki. Iki ana calon kok nguyuhan iki rek. Loh. Tidak boleh begitu, Pak. Dijaga kekondusifannya, Pak ya, biar aman damai. Yuyui iki kok gak sayang karo aku. Gak boleh, Bu. Gak boleh nguyui seperti itu. Ya Pak. Kok iso telole? Aku wedok kok telole. Silakan menempati tempat yang sudah Tapan iki dhuwit tak mau diutel wong lho. Kok cek kedunyane lho calon mikir dhuwit ae. Sok dhisik. Walah njaluk. Oh kuat. Oh, padang. Kuatir sawanen kaya. Apa jare dhuwit tok nduk tas ambune kok bumbu pecel. Bah, bumbu pecel, bahkan jadi tak urap duwe. Cekak digawa toyo. Pak Taji dilarang saling mengganggu satu dengan yang lain, antara calonnya satu dengan yang lain. Siap. Terima kasih, Pak. Untuk selanjutnya, perkenalan masing-masing calon kepala desa. Setiap peserta silakan untuk memperkenalkan diri beserta lambang gambarnya. Dimulai dari peserta dengan nomor urut 1, Pak Kuntet. Silakan, Pak. Lurah kok mecetet. Jenenge ngono kuntet kon kudu blekak. Sapa? Kon Ya Pak, balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Derek-derek kula sedaya ingkang dereng tepang monggo dipangaken. Ingkang sampun tepang monggo diraketaken. Kula Pak Kuntet calon kepala desa. Enten paribasan. Tuku ali-ali nang kutha Tretes. Cakep. Mpun lali engke nyoblos kates. Terima kasih. Kasih. Perkenalan dari calon. Iku umek apa sih rek iku rek? Jutel wong iki, jutel wong. Lakane gak digawa ngalor ngidul, doyang-oyong. Buah. 6 triliun. Gombal. Ya karo nek gombal. Kate. Sabar Pak Taji, sabar nggih. Untuk selanjutnya, silakan memperkenalkan diri beserta lambang gambarnya. Nomor urut 2, Mami Okta. Gambare lodrong. Ora umum.
Ya bapak lo gede kok. Rok. Saderepun kula aturi sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur kaya dumateng ingkang sampun rawuh warga desa. Kula aturi sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Katur Bapak Panitia Karang Trauma Karang Taruna. Karang Taruna kula aturi sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Takkan assalamualaikum. Pak Taji, sabar Pak ya. Pak aku ditapuk. Tidak boleh mengganggu Pak Taji. Kalau Pak Taji nggak bisa dia nggak bisa sabar. Aduh. Aduh. Bu. Mami Okta, ini lambangnya potul. Gak apa-apa Mas, wong gak kanggo Mas, yo gedhe wekku yo gak kanggo. Tepangaken kula Mami Okta calon nomor kali ana paribasane rek. Nang kali kok gembol keong. Cakep. Mbok yo sing kompak to rek. Nang kali kok gembol keong. Cakep. Ojo lali gambare Mami Okta walolodrong. Tepuk tangan untuk Mami Okta. Aku kok apane Kak? Kuwah bet tepuk tangan. Tak kei. Tak tepuk tangan lho ya. Tak kei satu. Ayo kanan. Ayo ngomong apa? Parunga, kamerane. Demikian perkenalan dari ketiga calon yang sudah diperkenalkan tadi. Untuk selanjutnya calon yang terakhir, calon nomor 3, silakan memperkenalkan dirinya beserta lambang gambarnya. Silakan. Wah, kene disowo iki natap. Lho, Iku mekopo maneh? lho, niki kula. Nggih. Oh, calon lurah dublek. Assalamualaikum warahmatullahi. Mboten kepireng, Pak. Mboten kepireng. Miki. Assalamualaikum. Pak, mriki gene, Pak, mriki. Iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lu buat bilang. Mami Okta tidak boleh mengganggu Mami ya. Aku mau Instruksi. Iya, Pak, siap. Saya akan mengenalkan diri. Diganggu dengan kusur-kusur. usur-usur. Kalau Mami nggak bisa disiplin, nanti akan kami dis nanti. Diam. Ngentut arek iki. Mau kok sing kentut temen iki. Ya iki, sing dadi lurah ya kentut. Ya apa lu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo wis. Nama saya Bayan Taji. Gak takon. Kata kok ayo wis. Kata kok. Nama saya Bayan Taji. Tuku sapi kecengklung kali cempolong. Ojo lali gambare Bayan Taji. Terong. Tepuk tangan untuk Pak Taji. Terima kasih untuk saling memperkenalkan diri. Selanjutnya,
Waktunya penyampaian visi dan misi tiap-tiap calon kepala desa. Untuk yang pertama dimulai dengan nomor urut 1 berlambangkan kates. Bapak Kuntet silakan menyampaikan visi dan misi Anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu bulat. Bapak-bapak, ibu-ibu sampun kuwatir. Nek kula sampun dadi lurah utawi kepala desa. Terutama tiang wedok-wedok kebutuhan dapur kula pentingaken. Samangke sampean semerek ya ambek regane LPG mundak nggih royokan. Nggih napa mboten? Saumpame kula dadi lurah regane LPG kula doaken 10.000. Purun apa mboten? Tapi separuh. Maksudnya separuh niku ya napa, Pak? Separuh isine. Soal beras nggih ngoten pun kuwatir. Bramu 18.000. Liyane 14.000. Nek kula pun dadi lurah, kula doaken 5.000. Mantep napa mboten? Mantap. Tapi beras kencur. Loh. Beras kencur ya, Pak. Namung semanten visi dan misi kula ingkang kula sampaiaken. Tepuk tangan untuk Pak Kuntet. Selanjutnya penyampaian visi dan misi dengan calon nomor urut 2. Mami Okta, silakan sampaikan visi dan misi Anda. Sepindah malih kula aturaken sugeng dalu katur warga ingkang sampun mirsani sampun rawuh ten coblosan dalu menika. Mami Okta mboten muluk-muluk tentang visi dan misi. Apa segone gaene kok muluk? Iku mau kono sego ta? Ora enek, mboten muluk-muluk, ora enek segone. Kok mbok pilih kula niki kepilih dadi ibu kades. Ibu lurah. Iya. Ibu kepala desa. Akan saya kasih keterampilan khususnya sing remaja-remaja. Keterampilan menika digawe syarat supaya ben gak stres, supaya ben gak lewung, gak sampai bunuh diri nanggone tretek Retek pundi, Bu? cangar. Oh. Saniki kan usum wong stres. Akeh wong bunuh diri nggih, Ngaten. nggih, betul. Sing nomor kali subsidi untuk manula. Contohnya bapak-bapak sing umur 60 tahun, ibu-ibu yang umur 60 tahun akan saya subsidi sebesar 5 juta rupiah tiap bulan. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Luar biasa Mami Okta, luar biasa. Karena kenapa saya bisa memahami perasaan laki-laki dan juga bisa memahami perasaan wanita, sebab saya banci. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa visi dan misi dari iku mekopo maneh. Gumbal. Aku ya gawa gumbal. Aku ya gawa gedang. Demikian penyampaian visi dan misi dari Mami Okta Sherly. Untuk selanjutnya penyampaian visi dan misi dari calon nomor urut 3 Bapak Taji, silakan sampaikan visi dan misi Anda. Sopo. Diapakno maneh iku, Rek? Sopo. Oh. Apa? Bolak-balik njaluk suwuk tak nyusu kon. Ya nyusu ya nyowo. Tati! Ditolong wong. Ini gombale iki miliatan, aku utang duit anu Pak Lurah ngono. Lakarnya wedi gak usah digawa lakare iku. Sakniki ta? Telung tahun kasae. Oh nggih, Pak. Sakniki. Oke.
Kakas Pepe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abang biru lampune disco. Awak guru mikir bojo loro. Bismillahirrahmanirrahim. Aja ngono, Cak. Iki kate visi misi. Iya. Aja garai ta. Sampeyan Dadi dhewe. sampean mari aku mari, mari ngono Pak Taji. Gantian. Wis sampean aja ngupu Ah, ae. sembarang ya peno dhewe. Lho lah, aku yang meneng Aku kok. iku ketang meneng. Kato. Salah aku. Aku ngandani iki lho Pak Le. Aku ki jange mengeluarkan visi dan misiku supaya wong kene cek krungu. Cek milih aku nek kono gak duwe bolo. Iku lho misanan kabeh, misanan mana misanan mana misanan. Ah. Kakean misanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nek wis aku disahno dadi lurah karo penduduk. Saya buat aturan. Pamong-pamong nang balik desa gak oleh nggawa sepeda motor atau motor. Lah nggawono apa, Pak? Ngesot. Loh, tambah soro rek. Iku ngirit. Tuh. Tau ngirit. Beto sepeda ontel mawon. Nek sepeda ontel nang balik desa ontel lah. Numpak ontel. Awake sehat, pikirane normal, gak gampang korupsi. Nah, niku siji. Kalih empun. Yang kedua, Pak, yang kedua. Empun. Katanya ada kedua, Pak. Lah kedua, ketiga. Loh, Mari ketiga keempat. baik. Untuk penyampaian visi dan misi sudah disampaikan antara calon 1 sampai calon 2. Waktunya pencoblosan. Alah boloku akeh. Bagi warga ya yang sudah terdaftar, mohon segera siap-siap. Untuk pencoblos yang pertama, kami panggil Nana. Nana. Oh, gede aku. Langganan nang Klubu. Warung Klubu. Nana, gak tergapi aku. Aduh. Wacana. Kok ero nek aku nyalok. Ya, boleh ya. Wah, apa? Jongor. Apa? Ngene iki pangku-pangkuan. Aku ki tak rayune meneng ae tak. Gak ngerayu kok. Meneng ae tak rayune. Ngisi-ngisino aku kok lho guru-guru. Kok dadi lurah apa Nih, ngene? iki langganane bojomu nang warung Klubu, warung pangku. Sumpah keting iki lho. Ya ora ya men demone. Aduh ae. Sayang, Hah? iku sapa? Hah? Iku sapa? Buruhku. Lewatku. Buruke ya. Jane nonone. Oh, sing bagoyan meneh. Buruke yang sing bagoyan Iya. duwe. Nonone. Tak kandhani ta? Iya, apa? Apa sayang? Apa sayang? Iya, tak dadekno bulura. Awakmu cek. Lapo sing wedi baliku? Hah? Lapo wedi? Terus no. Sayang, aku menetu ana brio ya. Ya, tak tekono motor blinjo. Ngludur kok dhewe. Sabar Pak Taji. Kembali ke tempat, Pak. Cocok tenang aku. Lu. Peno dibelanjani piro sedina yuk? Aku kadang dibelanjani kadang gak kok kate nukono brio. Hah? Tutuk brio tok, wingi ditukokno sepeda motor. Nyiu. Mio. Kudu mio. Apa? Nyaong. Lah wong aku lho ditukono sepeda ces-cesane lho utang-utangan. Aja buka wade saya.
Mari iki, mari pencoblosan kaya nyoblos dhewe no. Kaya nyoblos dhewe. Banget. Terus aku tak nyoblos aja. Iya, terong ya. Iya. Lu kok. Wala lagi lego beles gak lego. Iya. Iya, sayang. Aku Silakan masuki bilik suara. menengahi. Kenake kok meneng-meneng ae dhewe pangkon-pangkonan. Tak rayu, nek aku dadi lurah, untuk lurah. Meneh ganjarane yo jejol kabeh. Iki jole mbok bisa wae. Gak garep saya gak apa-apa. Yang penting penduduk jaluk stempel 500.000. Turung-turung korupsi. Selanjutnya kami panggil pencoblos Mbak Fikum dan Bapak Ucok. Pikum ki. Itune wondo kancaku. Pikum. Ayo nduk nang celakari nyoblose kon. Iku sing picek sing ngendi? Le, Apa? Pak, sing bidak kok nuntun iki lho. Ya apa rek? Endang. Endang. Dah. Apa? Mbakmu Ije yang gaya. Ije. Kancaku biyen do. Kacil kancaku do. Sing endi? Taji ki sing endi? Iki lho. Endi? Lah. Iya iki apa? Atuh. Ji. Awakmu nyalokno lurah. Iya. Keh dadine, Ji. Oh, jelas. Adik-adikmu wis tak kandhani Kabeh kabeh. paman. Pamanmu tak kandhani kabeh. Bebemu ya tak kandhani kabeh. Sono. Lek gambarmu iku waluh lodrong. Lho. Terong. Apa? Terong. Lho susuwe dadi terong, Ji. Tak rewangi poso, tak rewangi melek. Mabengi jam 12 pas aku metu, Ji. Nanti. Nang jabane omah. Terus. Delok polungmu. Wah, jelas iki. Barang ngono pas jam 12 bar metu. Del ketap. Dilu, ketap. Dilu. Bolong. Dudu. Apa? Ambulan kok. Mati ngangkat apa? Go. Iki apa sih? Nah, ayo. Iki kan cablosan. Dilus dhisik. Sing penting awakmu dadi, Ci. Ah, beres. Aja lali lek. Beres dadi tak tukono klambi. Lambi apa? Heh? Lambi apa? Klambine ketek. Iki gau. Wes tak Takon ngene kok andut. aku tak nyoblos iki. Iya, terong. Terong go. Terong go. Dikon ngene iki andut. Silakan masuk bilik suara. Selanjutnya kami panggil Mbak Marsa. Lah, Mercedes. Sapa? Oh, anak adekku lho. Anak adekku, bolok kabeh. Adik sing endi? Ya, adekku sing nomor 7. Silakan Mbak Marsa masuk. Dok. Marar sasa. Aduh. Botak kaya sulingan ini, Rek. Ya sudah lho. Oh, jangan khawatir. Aku jadi lurah. Kau tak kono gelang. Iya, sakmene. Pas sakmene. Dari anake adik kok nyeluke Mas kate nukokno gelang matamu ora. Menengae ta, tak rayune jauh. Kabeh kate dirayu tukokno gelang, tukokno briyo. Ya babat tak gak
Tobrol. Aku kemana gelang ya? Tak tutuk gelang. Gelang karet. Awas aku tanya blesek. Ora tak kono, Bang. Iya. Silakan masuki bilik suara. Selanjutnya kami panggil Mbak Reni. Reni. Sinden. Iku aja gelang tak gowo. Reni. Sinden niku. Iya. Silakan segera masuk Mbak Reni Gelang tak gowo iku. Nandi, Nandi. atau Mbak Rini. Alah. Kalau begitu Nyantika. Ya, ya. Iku ije ponaan ketemu gede. Alah. Aki. Salah. Ya kok Apa? Loh, aku nyalono lurah. Lo iya ta? Iya. Berarti duit sing sampean transfer wingi iku digawe nyalokno lurah. Iya no. Sampean kena aku ini lho. Separuh? Heeh. Tak kei separuh tak Loh. gawe ora. Loh. Dhewe. Kurang 10 juta. Kok sik ta? Sing wingi ku kurang 10. Iya, meneh tak kei. Nek aku dadi tet. Duit teko tet. Terus jarene sampean aku dadi pulurai iya ta? Iya. Bisa pas rek, pas iku Bang. Iki sapa sih? Heh? Iki sapa? Iki. Ayo. Ayo. Apa? Lho anu dodono ali-aline. Ayo. Terus Tak kadang iri kae. Iki ngono. Ora wis ora tau. Pripun? Iya, terong ya. Terong. Hmm. Kok ngene sih? Lho, terongnya belang. Kok gripis ngene udah. Oh, gripis, tapi rasane, Bung. Gelan lho, milang-milang kayak durane kayu sono. Aja dicekel ta. Lho, masa gila kon? Lho, aku gak gila. Ya iki sing garane durane kayu sono. Jadi Pak Diki katong. Kacau. Iya, blesek iki ya. Ya, terong. Iki. Ya, yang. Kok kaya iki? Pamito. Iki sidone sapa? Sidone sapa? Iki ta? Nggih. Dodono lali neh sing kene. Lan sing iku. Wis jero nek diali-ali. Ayo ngomong sedone sapa? Sidone sapa iki? Bebe Jojo. Untuk mempersingkat waktu silakan masuk bilik suara segera. Selanjutnya kami panggil Mbak Dias. Iya. Ya. Itu ku sing ndek Surabaya tak telepon dene boleh. Didoni. Kene gedhi ya. Pak, aku mean. Apa Pak? Om. Abi aku ya
Ya. Ini Pak. Aku elehamean ini ambil eong. Apa sih? Bencong. Terong tuh bencong. Bencong aco. Terong. Eong. Terong. Eong. Terong. Bencong. Gambar iki ya. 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 Yo calon gak dadi ngidoni. Apa aku didoni dhisik? Semua pencoblos sudah melakukan pencoblosan, saatnya penghitungan suara. Silakan yang bagian membawa kotak suara untuk segera memasuki, disesuaikan dengan nomornya masing-masing. Bolone iki lho. Ketoke wabot kaya irek. Pirang ewu wong iku. Sing ndi? Oh iya iki. Kene. Alah, gonku paling kuat. Wakut iso. Wakut iso. Aduh, rasane remek. Ojo kuwatir, tak kei dhuwitku. Wah, gak butuh. Tak kei dhuwit, njaluk piro? Silakan petugas untuk mendekati kotak suara. Siap. Kita melakukan penghitungan dimulai. Untuk peserta nomor 1, Bapak Kuntet dengan gambar kates. Mulai. 1, Bandeng, 2, bekecot, 3, wong mati, 4, merak, 5, perampok, 6, kelinci, 7, perahu, 8, maling, 9, kebo, 10, kelabang, 11, cewek. Habis, Pak, habis. 11 habis. Selanjutnya peserta nomor urut 2, Lek Darmanto. Mami Okta. Mulai. 1, Bandeng, 2, bekecot, 3, wong mati, 4, merak, 5, perampok, 6, wis, 7, terus, 8, terus. 9, 10, kelabang, 11, bekecot, 12, cewek, 13, gajah, 14, uto, 15, tikus, 16, tawon, 17, utul, 18, kucing, 19, balan, 20, laler, 21, magengge. Habis. habis. 21, 11. Habis, Pak. Instruksi. Ya Pak Taji, Hak pilih berapa? hak pilih ada 500 500. jiwa. Kuntet mendapat berapa? 11, Okta berapa? 21. Liyane pun mboten usah dihitung, lumpuh tinggal kula, mboten usah dihitung. Sebentar Pak, saya tanyakan kedua calon ini setuju apa enggak? Instruksi harus judil dihitung. Dihitung, Tetap dihitung, Pak. tetap dihitung. Wah, Pak Taji enggak bisa Pak. alah, lumpuhan lho nggonku kabeh. Sik, masyarakat dihitung apa tidak? Dihitung Pak, masyarakat. Maaf Pak. Selaku panitia saya harus benar-benar jujur Pak. Enggak boleh Pak untuk menerima ini. Jembek aku. Akan kami hitung, warga semuanya perhatikan suara yang didapatkan oleh Pak Taji. Hitung dimulai. 1. Siji. Habis.